Iki mang malam apa toh? Malam setu. Ngene kan penak-penake cakro, rendeng-rendeng ngene kok cacah ini geomaman cilik ning kos-kosan biyane. Bocah teko. Ah. Nek ra ngono ning alun-alun numpak herek, sing wedok ngetapel. Nek gendaan nenek patang tahun dilalah terope karo wong liya. Lah. Bocah teko. Lah nggih Bu, kadung cacah ngene iki lho kadang kuliah nek nyeluk mamah papa. Isuk dielek nih, sudah makan belum mah? Sing wedok nyauri, iya pak. Iki nek ngelek nih patang tahun. Lu brau kayak ngewangi nyekolah nih. Dilalah undangane lho jenenge karo wong liya. Viral Deni Caknan. Alhamdulillah. Lah iya. Rungkat tau statusnya? Ya.